nganglunging gadung malengkung lir kawersan Bindakeswa Lukar. Wah Antarja kula wonten dawuh Kyai Antasena. Apa papi? Dulurmu godhang siji Gatot ilang. Kejaba kowe kudu goleki nganti sak ketemune. Ngrambu apa kabaran ngendi dununging Cangkok Wijaya Mulya. Yen ora bisa golek kuwi dudu anak Werkudara. Iki nek dawuh sak jejak nyet. Tekno ya ngono kuwi kon piye? Mestine kowe sing waskita ngeruh ngendi dununge. Hak. Aku dina iki agek ora waskita. Ngantuk aku. Kowe aja cengengesan, iki pakaryan sing abot. Iya, abot. Kowe nuruta aku manut dalan pinggir kali iki ya, Kang. Trisang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning pawono panuk semaning jajalanan kowe jarak perkara ambune Ketara Kurawa mlayu tekan lenging naga candhak kanggo bengkat ndasmu. Edian. Kowe wong tuwa sing ora kena diajeni. Wiwit biyen mula mung tansah ngarah patine Pandhawa sak anake. Nyo tak seblake dadaku ora susah ngenteni Bratayuda. Iso ngrubuhke Antarja, cetha kowe pakdeku tenan. Wah!
parat. Upama nyabrang kali tekan tengah, mbacut teles bali kebes. Padha-padha tak waneni bagus tenan. Awas. Woi. Ayo metu wae. Oi, bahaya. Ayo metu wae. Hei, ablah. Mana ya? Itu ya. Mana ya? Aku kok kabake. Nah. Wah, Antarja, aja dol gendung. Bali yo. Ora bali tak bonto tangan. Wah, ilang nyawamu. Hoi, bah. Hoi, bah. Hoi, bah. Hoi. Baya. Ah. Hoi. Baya. Hoi, bah. Hoi. Oh. Bah, baya. Wait, fire! Wait, fire! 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 Fire!
kowe. Mulya apa? Mulai piye? Anggep apa? Kemaki kowe. Bapakmu Werkudara karo aku wedi. Ngoco meneh bayi wingi sore urung ngilang pupuk lempuyange. Mungsuh karo Bantara Raden Mas Ayo Citraksi. Ketiban tanganku tinjong keret nyawang. Nyo, tak seblakke dadaku. Yen aku rubuh, aku tak meguru karo kowe. Loh, apa iya? Ora ngandel jajalan. Gandeng aku ngandel, aku mulai. Ada yang kokean cangkem ae. Woi, wah, woi, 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 ya, woi. Yung manut laguning Kurawa nguni badining Bimanyu keneng Citra Tandya Setyaki kowe aja kementhus Antarja Eyang Patih wangsul mawon sesuk rasah mbok kongkon nek sesuk aku bali dhewe Ndi Kurawa anggepmu apa mbok bondo mbok krincung sikile mbok lebokke lemah mbok uruki ayo ndi gorene mboten badhe kula wangsulaken menawi Kurawa mboten minggir sedaya wangsul dhateng negarinipun. Kawula dami sapa sing miwiti. Aja cengengesan. Aku duwe jago wiring kuning. Apa kowe ra wedi? Ngudukno dewa kayangan aku ra sulap. Sawangen sapa jagoning Kurawa? Melek mripatmu sawangen kakangmu Traju Trisno. Wah Kakang Sitijo iya aku ra duwe perkara karo kowe aku sing gawe perkara Gatotkaca pengen nyekel Pringgondani Kandhanana kon ngrukokke kupinge kowe ora ndek perkara karo Pringgondani duwe Kadipaten Tunggara mbiyen duwekku diblengket ning Pringgondani anggepe apa saiki Gatotkaca dadi ratu tegese bakal nguasani bumi Tunggara sak wutuhe bangsat kowe ya ayo sinekti tanpa ci teko yuwana tanpa meguru ampyaken kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati konangan Prabu Sitijo dadi emput kowe awas hut pa hut hut pa hut wait pa iki jalukanmu oh hut hut pa wait Vaya! Yeah! Ay! Ayo, Malso.
Hoi! Wah! Hoi! Wah! Hoi! Wah! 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 Hoi! Wah! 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 Out! Wah! Wah! Hoi! Hoi! Bayat! Yun! Arep muntir ping 17 ora ning carane bomo kok rubuh. Wah! Wah, wah, edian mletik metu genine. Hoi! Wah! Hoi! Wat! Waya! Hoi! Wat! Wah! Waya! Waya! Gaya! Brat! Oh! Waya! Hoi! Wah! Hoi! Waya! Hoi! Wat! Ayo! Arep kapake meneh. Pun. Ngono kuwi. Kok lek ngantek meruntus. Entukmu apa ya megap-megap kuwi? Ngono kuwi. Tak sungut wirayang. Mati. Kok pinter temen di aku kok. Wong Boro kok jarak. Wah, Kakang Bomo mati tenan. Ger. Mboten lidhok ujare wong daplok. Niki kriwikan dadi grojokan mang tangi nggih, Nger. Wungu, Nger. Oh. Wah, trayoli. Niku nembe Antarja. Kalih Antasena. Kok kaya kobong dada kula banjur ngeblak man? Nggih. Bocah gendeng nika duwe sungut. Ingkang kedunungan Upas Wirayang, sinten kemawon ingkang kenging sungutipun Antasena mesti pejah nggih. Tujune kula duwe aji kalis Pati Pancasuna. Mugi-mugi mimpang Bomo kok mati ya apa? Lek nom mripatmu le, sawangen kakangmu, deloken niki endi sing tatu, bangsat elek. Nek pancen wong sekti, ijen padha ijen, ora susah ngetokke adimu wong koclok kae. Hut, po. Hut, pak, po. Wat, waya. Ayo muni wong koclok ngono. Cek blase. Oh, yo mati ya, Dik. Ngati-ati iso urip di. Urip neh, hak sungute neh. Urip.
Ati. Ayo tak tunggoni ngene nganti sak bosokmu. Kage tangio. Betah ndi ya? Blong nan. Wah wis genah nek sesuk ora mampir jajan lho. Tek ngono. Lah iki Lah iya. ora iso urip neh ditunggoni ning kono. Apa ora puas-puas ya? Dek ora lunga-lunga, Dek. Antek semaput kaya ngono kok ditunggoni ae ya. Aku kempen ya tau ngono kuwi iki terus enek wong dodok-dodok. Ayo tangio. Tangio tak enteni. Nganti jeleh kowe. Tangi. Wah, minggat ya. Lah. Ngandel mboten. Piye kok iki? Ha pripun kok wage Antareja ngono. Ngoten kok sampean ajeng nantang wong Pringgondani golek dalan neh. Sitijo pun Rama tansah ngulatake lagak lagon lelagianmu lan lekasmu kang kaya mengkene iki tak ngon wiwit mau. Sawangen pun Rama kelawan Pandhawa ki kepernah kepiye? Wong tuamu karo Janaka iki kepernah apa karo Werkudara turute kepiye? Kowe aja ngobak-obak banyu bening. Pelakon kawuri tetep dadi kaca pengilon. Wis ping pira kowe mbeset raiku? Ayo. Mulya nyang prajam. Mulih apa? Wong tuwa sambungan ngono kuwi tresnane ora lair batin. Golek limpemu. Jang Pantara Rati mung cipta pukulun perkara iki ora enteng ning abote kaya nyangga bumi. Aku ngerti upama ta Yayi Gatotkaca mulih nanging tinemune ora gampang bakal lungguh kedaton Pringgondani. Iya kan? Ning aku tau krungu dedongengane jarene sing jeneng Cangkok Kembang Wijaya Mulya. Cangkoke Wijaya Kusuma kuwi mapane ana ing Eka Pratala. Yen ngono nggone wa Betari Pertiwi. Iya, bener.
Terus karepmu piye? Kakang Antareja tak aturin jaga ana daratan wae. Aku ingkang bakal golek cara. Awit kepiye wae yen to Kakang Gatut bakal lenggah dampar ora cecunduk, Sekar Wijaya Mulya saka pangrasaku ora bakal lungguh kedaton Pringgondani. Bagus. Tindakno. Iya, Kang. Antum selamat, Kang.